Kalubisih gagandhen ya iku jatang sami ya tansah lumampah karedene ngrisang bapa karedene ngrisang bapa kang sami jumeneng kang sami jumangkah wontenipun papan pagelaran agung Durike sakmenika sun puji maring Gusti kang murbeng karya jagat sun puji maring Gusti kang murbeng kawasa wijuwi sedakep asumutunggal nutupi babakan dawa sanga babakan panca indriya panca kang sami wilangan 5 rakat garet gendi kang sami mangantar antar wanginipun kembang kemenyan arum dalu ingkang sami jumendhus tembus wontenipun sajroning langit sapitu langit panca bae atus kapyar kapyur pangwangsane dewa pamintane katrima dening Gusti Nana Gandha Amrik budalipun prajurit bantarangin prajuritipun Prabu Raja Klana Sewandon prajurit 147 kang sami hanitih Trambakayata perang Gandhawalawadi bang pangosra Babasan sumuduling saking langit sajroning langit sapitu ana sapa sejatine manungsa sejatine manungsa kang bisa urip ning alam padangan namun tansah bisa pamunduh wa ing kabecikan aturaken nuwun agumi ingkang umpama pindhan Gustipun kagem Gusti kang murbeng karya jagat Duh Gusti Pangeran kawula nyuwun kagunipun panjenengan sami kawula saking keluarga agung Sekar Tanjung Budaya ngawahi kewajiban wontenipun dalu sakmenika mugi tansah regegayut tansah paring ana kelancaran saking netrekan geni rasa medhi saking sanggara pamujat nimba aning sumur pamintane sang bapa biar kapyur pamintane sang Prawajaba latur rawang libur katrima dening Gusti Rahayu slamet wilujeng tinebehna saking bala-bala sengkala wadya bala budalipun prajurit budalipun prajurit Sekar Tanjung Budaya sunar semar
mantep papat kiblat 5 pancar kang sae mandhegali kanthi dening risang bobo. Cuwit-cuwit sak menika sugih wonten ngarsa panjenengan sami mita marang Gusti Kang Purbeng karya jagat. bagas kewarasan. Yo Gusti Pangeran kawula nyuwun. Kawula nyuwun wonten panjenengan sami. Deket gerak Pagelaran Agung Sekar Tanjung Budaya. nimba aning Tansah kalis. sumur Kalis. sumur Kalis ing sabiko. kebiar kebyur.
Jan mitra sami mitra sami mirsani kudara kepan Sekar Tanjung Budaya ingkang kabaring asma Tatah Karangsari Pademo adipun mugi Gusti paringana pangayoman kawula kita sak rombongan Sekar Tanjung Budaya kang ngayahi kewajiban mugi tansah paring kelancaran Sekar Tanjung Budaya Sekar Tanjung Budaya Sekaring bawana langgeng kok wilah ing sekaring bawana langgeng ani mastu namung sidap tomakaning karadering risang sapa kang sawicat tani wanda minangka katon gumobat gumepet
Nuninging para kadang Sutrisna Bajaya kakung Sumawara putri para rawuh ing kasaminjan kawula kinurmatan. Aturaken sugeng dalu. Oke aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya, salam pasaduluran. Semoga bagi malih kalian kawula keluarga agung. Sering udah Bang Jawi asli udah Kang paring asmo Sekar Tanjung Bujaya. Wontenipun dalu samenika kami jil saking Lelegan Kelurahan Karangsari Kecamatan Sukorejo. Wabile saking Lelegan Kota Blitar Jawa Timur Indonesia kanipun panjenengan langsung dening pamudhen kadering sesepuh Sekar Tanjung Bujaya Bapak Yaji ugi sawadya balanipun. Wontenipun dalu samenika tanggalipun 24 bulanipun Januari Condro kali 26 dintenipun Sabtu malam Minggu kawula dalah kanca saking keluarga agung Sekar Tanjung Bujaya babile atur malipun wontenipun Lelegan desanipun Keplongko Kecamatan Kalenggok Kabupaten Blitar Jawa Timur Indonesia babile ngaturaken matur sembah nusan khususipun salam hormat kagem Bapak perangkat dusun lan ugi khususipun kagem para aji sepuh bini sepuh lan ugi saking para tokoh masyarakat para alim para ulama ingkang sampun paring hanyeng kuyung lan ugi khususipun kagem para pemuda ingkang sampun paring hanyeng kuyung pagelaran kawula saking Sekar Tanjung Bujaya. Wabile mugi-mugi napa ingkang niat dados becikipun panjenengan sami dipun bales kadhening Gusti Allah ingkang purba kawasa amin amin Allahumma amin. Ugi ngaturaken sugeng dalu kagem para bakul lan ugi para penonton khususnya panjenengan pados rejeki wontenipun pagelaran Sekar Tanjung Bujaya. Mugi-mugi dipun paringi laris manis Tanjung Kimpul saking awal pagelaran dumugi paripurnanipun pagelaran amin amin Allahumma amin. Ugi wontenipun dalu samenika kerja bareng audio rental profesional Mega Pro Audio sampun paring anyung kuyung pagelaran matur sembah nuwun bosku. Mugi-mugi dipun paringi gangsar dipun paringi lancar ngantos mangke paripurnanipun pagelaran pramila wanjenipun sampun dalu semoga amirsani pasugatan